jahate kalih kula. Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamare ndang lara temon, nek sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndang bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka kaki akarya luhuring nusa bangsa tuwi negaring Ndarawati. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Ndarawati. Ndadake bombong Tyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa. Lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun Prabu Ndarawati sembahan kula. Nonamit pasang kaliman tabi tinebene mila dene demawaing tawang towang Koko Prabu Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang raying Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Pathi Indra Jaladewaku. Kyai Kresna hiyo tansah pinanganing kawidadan niring sami kala praptaning pun Kakang ing Praja Ndarawati sarta asung paseganing Kyai Prabu Wasnatampa akarya bombong bilawaning penggaling pun Kakang ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuka ngersaning Kyai Prabu Ndarawati. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan Koko Prabu. Mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang raying Ndarawati. Pinaraka ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kelawan pekewa Durgama Sangga Runggi. Lenggah paduka wonten ing Daturya Praja Ndarawati Koko Prabu. Yai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Praja Ndarawati dina samengko iki. Yai Prabu Ndawaraka. Koko Prabu. Nadyan ingkang raying garba rujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa. Siading ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Kyai Wresniwira. Kula mundhingga jimat pariping dayana ing kasantosan lan mugi kasekecapmu anggen ngandika lenggah. Ya Setyaki. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diweji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pati Udawa. Kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalaning ngadawu yen miranganing para nayaka Punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa aja lara atimu yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun lajeng dosa kalapatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa kepareng Amidana dhateng abdi mun kepatihan kula mboten badhe selak waton paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalapatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi Kakang Pati Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa. Ya dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nalika Baladewa isih muda tumaruna Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang dina lumentah dening bapa Sagopa urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan seprene Baladewa nggone mangreh Praja Mandura. Turta yen ditonton babagan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa ora ana jamak lumaring atase werda ngaturake sembah kalawan taruna wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang nadan aku wis dadi ratu Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Ndarawati nanging Baladewa ora bakal isin aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa ning sembahe Baladewa Tampanana
Mriku estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok wong awakku. Neng kene entuk sembahe naratu neng omah mung dipadoni bojo. Wah, marem sing manah kula sinuwun. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Kakang Udawa kaya surah kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Praja Indrawati ingkang boten cecok ingkang saderengipun duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang senta pinayungan jiwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka 2 dadi Ruhanira Yayi yen to sak temene praptanipun Kakang ing Praja Indrawati iki ora saka negara Mandura nanging budalipun Kakang saka negara Ngastina saking negaring Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Koko Prabu sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira Yayi Indrawati nalika semana pun Kakang prapta negara Ngastina nampa timbalaning Yayi Prabu Duryudana sawisipun Kakang prapting negara Ngastina tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh lawan pun Kakang yen to pun Kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis binata mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna kahanan ingkang dumadun ing Praja Indrawati kawontenan menapa Koko Prabu Kresna wonten timbalan ngalingana yen pun Kakang kuwi kadang werda pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Indrawati mula pandanganing pun Kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang yen to kabeh mau mung kandheng ana ing pekabaran Koko Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparengipun Kakang rada maju nggone ngabiyantara kula semanggaken Koko Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura ya Yayi Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Yayi Prabu Kresna arta ing sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira Yayi kagungan putra angkat Kresna inggih wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira Yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing Yayi Prabu Duryudana yen to Yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wiwit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepadha kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menawi sampun paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu lah kok dadi siade entuk putra angkut mau lara-larae piye nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyana-nyana jebul wonten satunggiling kenya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi boten dadah boten pernah boten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi boten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Indrawati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak sakmangke sampun mapan wonten ing Praja Indrawati apa pancen bener yen tak majamu angkat mau ingkang wewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Prabu wah dalah jagat wa Bathara ya jagat pangestu ngara mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra Nalindra akeh para satriya munggahing para Nalindra kepadha kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton Indrawati ya kuwi kang aran endang loro temon kosek aku jane tak nyuwun prisa karo Yayi Kresna pasuryane endang loro temon iki kaya ngapa lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang kepengin ngayunake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamalengan mau Koko Prabu mboten nyono-nyono menika lari ingkang mboten dadah mboten pernah nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun endang lara temon
embanipun kadidene widodari ing tenggonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ingkang darat wonten ing jagat Koko Prabu. Waladal jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngono. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Siadi. Yen to Siadi kagungan putra angkat. Kyai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang. Yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Indang Loro Temon. Sabab wis ana sak candra etung lungganing dina samengko iki putra nata ing Ngastina. Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Persasat kaya dene wong edan. Kaya wong bambung turut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndarawati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjang jejawah sonten angebun-ebun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon. Bakal ndak dhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu nuwun sewu. Sakatahing para nalindra, sakatahing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng Atmajaning Nalindra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung anak puput. Lah iki tak jaluk Yai Kresna Budidaya. Tegesipun Budidaya kados pundi? Sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon mestine iso mbebujuk lawan Endang Loro Temon. Dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngeling ngono. Yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti Prabu Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke Prabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten saputuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko isa dadi garwane Lesmana, tan murunga dijunjung derajate Endang Loro Temon. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate dening Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Tiyang nambut silaning akrami menika mboten waton jodohaken ngaten kemawon, nanging tumrap kula wonten petanganipun. Lho sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiyang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah. Tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung, ingkang kakung tresna kalian ingkang putri. Menika tegesipun keplok asta kekalih. Ing sakmangke menawi nambut silaning akrami, sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih. Inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih. Krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh. Seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kaliyan ingkang putri, putri tresna kaliyan ingkang kakung. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sabanjure ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang? Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekad. Ya, terus tekadipun kedah kenceng. Mergi tiyang nambut silaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut silaning akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandheg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparenging Kyai Prabu Duryudana nggone mala kramake Atmajaning pikantuk Endang Loro Temon. Koko Prabu nggih. Menapa sakmangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna ing wis saged dadi naib. Bakal mala kramake Lesmana Mandra Kumara kaliyan Loro Ireng utawa si Loro Temon. Yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo Endang Loro Temon. Kyai Kresna ing atase
Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalendra. Lah kok sandhangane ting srembong kaya ngono? Merga tresna ora kelakon. Sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Lara Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapa Durna, oh kula wonten maring adawuh. Mesinipun Bapa Durna menika ngemutaken kaliyan pun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nggih. Menika menawi dipun emutaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Momong datang wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana, dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tuwa kurang anggenipun ngomong dhateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Bapak. Inggih nggih. Lesmana Mandra Kumara atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sapraptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa Madukawa Siwa Kresna sinayang manggelung jagat Dewa Bathara. Iya nggih tak tampa pangestuning Wakming Ndarawati tampanana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Lara Temon Kulon Praga. Endang Lara Temon Kulon Praga. Temon menika ora Kulon Praga. Kuwi atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi Endang Lara Temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Wa. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wakming Ndarawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Lara Temon. Kacarios Ndarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negari Ndarawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumi Endang Lara Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat kok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina, kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana, wonten dawuh wae. Aja jejereng wirang karo Wakming Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo Wakming Mandura. Aku ingkang kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya putu.
Ditampa Endang Lorotemon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wah. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Endang Lorotemon kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning Endang Lorotemon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen pancen anakku keduga sarta gelem ngladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring akat majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni, kowe aja nganti lara atimu, gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lorotemon, ayune ora jamak, mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane merak kesimpir, rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Monggo nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh, aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lorotemon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lorotemon. Pon ping 4 kula niki ngimpi ketemu Endang Lorotemon. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru. Gen pundak enten uwuhe. Ledang-ledang terus kula takoni, kowe sapa, Nduk? Ngaku nami Endang Lorotemon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho wa. Iya, iya. Kula meng cerita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara. Sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan. Terus kula tanting, nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Lorotemon. Endang Lorotemon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang ki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Lorotemon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh. Wong wadon niku boten tau gedhek karo anthuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha. Nek Endang Lorotemon purun kalih kula. Boten sronta rasaning ati, boten kuat nyawang Endang Lorotemon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah, isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bopong Endang Lorotemon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira Endang Lorotemon ten jejer kula. Bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting. Jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mleh.
jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rong tutuk niku bantale diwalik iso diteruske impene lan niku nyata ning ora ketemu endang lara temon pun ganti wedokan ketemu sapa bakule mie ayam sir-sirane Bapak Durna hus ora sak kaya ngono kuwi Lesmana. Aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Saka Lima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wong Prabu mboten marengaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa Tampanono kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan Ponokan Petruk padha raja sapratamu sinuwun mandura ya wilujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku Tampanono kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan Ponokan Bagong padha raja sapratamu nering sambikala tansah pinayanganing kawidadan bekti kula kunjuk ya tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Tru piye sinuwun Mandura ki wonge iki keras lho nek carane wong biasa ki militer mula nek dhek keras aku kudu keras dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras Tru oh iya ngono ya kudu imbang heeh Ponokan Petruk padha raja sak praptamu Peremban Durna rawuh mriki oh ya wis sawetara nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara oh Ndara Lesmana iya Petruk oh nggih wilujeng bekti kula katur nggih Peremban tak tampa pangestuku Tampanono kula pun dinggo jimat paribeh Bagong padha raja sak praptamu lho Penemban Durna heeh Durna bekti kula kunjuk Penemban iya tak tampa pangestuku Tampanono Bagong kula pun dinggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah iya Bagong wis ora kepenak Petruk Padhararja Ndara Sencaki wilujeng Bagong Padhararja Ndara Sencaki wilujeng Petruk Padhararja sapraptamu Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Bagong Padhararja sapraptamu pangaturipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara ya tak tampa pangestuku Tampanono Bagong lho nggih wis suwe ora tau dolan ning Widara Kandhang kowe nggih sibuk ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang nggih asane iki kula RT RT ya syukur ya dipercaya dening para kawula pun dipecat kok lho pirang sasi seminggu kami dadi RT seminggu kok glelengmu ra jamak-jamak ha ngopo dipecat Gong korupsi apa engko wae Tru iki anu ya apa jenenge iki lelucon oh iya ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene heeh Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atasa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun ndungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten mewah mboten saking pikajenganipun adi kula Bagong menika ugi mboten ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar lho diutus dening bapakmu Semar nggih lha wigatine apa Panakawan mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu anake bapak niku saniki ora ming 3 lho anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten ning 4 sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong lah kok hitungane dadi 4 nggih mergi ora suwe dereng suwe niki bapak niku ngepek anak
bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya, teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Seneti bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nek ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu senara Bambang Senet lho, heeh ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amargane wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku duwe penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak, nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekak-ceket lho. Gek dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kakogelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima
Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Lorotemon nek Adi nglamar Endang Lorotemon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lorotemon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Lorotemon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lorotemon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lorotemon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lorotemon, mergo Endang Lorotemon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaud dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Lorotemon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karangkadempel omonga karo bapakmu matura. Yen Endang Lorotemon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lorotemon, ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku entoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus Bapak teng Karangdarawati nek nglamar Endang Lorotemon, nek Sinuwun Darawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karangkadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki pisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Narendra Titis Sanghyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sapenakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Darawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkeme kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat ki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Ana Windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe rantas marang bakal puntung legane atiku. Panus maring jajaran syukur karing bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndrawili ucapake grojogan.
nyerwetek kaya bete suwun Bapak Tegalan. Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinur Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Mladeni wong ngene iki sareh. Wo. Lah piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njaba wis gayem kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jar bukan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar bukan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula, kowe mau ngopo? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang loro temen bakal digarwa dening Lesmana Bandrakumara. Yo lho, mulih yo Gong yo. Ayo mulih aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan lho. Wis ta iki perkaraku Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo endang loro temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing tawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Neter kate dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane tadi ayo dicacah ditolak karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Mergo endang loro temen arta kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka. Nami kula tariem. Ndek bojo. Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu dudo. Dudo kok muni dadu ora. Kene ngarep kene. Hei. Piye Dap?
Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adi kula kok kon mule niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang lara temen jak mriki ditari. Gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Akal dijodhokake lawan majaning Kyai Semar. Putra angkat ingen jeneng Bambang Senet. Nggih Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih Kang putra penendang loro temon. Kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Lah dalah. Kagongan krungu dhewe to kowe. Wah, wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asung jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Anu apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sakjodho niku tegese dewa sing ayu kali widodari sing dewa sing bagus kali widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Mongko perunggu ning iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim. Kiai Drim dengkulmu mlocot. Sing nabo para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana. Kayu keplu. Klepu. Orang guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus
pupus cindhe parijata kencana. Engko gek sinom udu. Sinom parijata, ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Ra sida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ra, Net, wis engko tak tepungke Prastiwi. Wah. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Mbangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah